papane mancing lah. Haus. Iku mek udan mangapo. Aja ngomong lek udan-udan temen. Lah ya ngomong aku metu ae haus. Paling yo ati mimik ta. Memandang wajah sampean itu kan bikin haus ngono lho paling mi. Berarti kudu ngobong. Nggih, saderengipun dalem maturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok sawangane kurang kompak nggih? Monggo dijawab sareng-sareng. Ben selamat sing duwe gawe. Selamat penonton sedayane sing rawuh kabeh. Ugi kujut selamat senimane. Amin. Ayo bareng-bareng kanthi ikhlas ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Loh, buktine aku sing salam jawab kabeh. Iya, lek sampean sing jawab iku krungu kok kene sampe teko ndi kremil. Moro seneng. Lancang. Atur kunjuk dumateng para sepuh pini sepuh aji sepuh ingkang sampun mirsani pagelaran akbar matur sembah nuwun suwane jenengan sami ingkang sami mirsani pagelaran Budi Wijaya. Jumbo kali kahanan menika matur sembah nuwun katur Bapak Ibu tuan rumah ingkang sampun ngrawuhaken sak rombongan keluarga dalem ludruk Budi Wijaya kanthi kajatipun kemanten matur sembah nuwun Bapak. Mugi donga kula katur njenengan sami pinaringan berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kathah barokah. Amin. Ucapan katur kunjuk dumating kemanten. Aturaken dadosa panganten ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ugi cepet dapat momongan mami nggih. Ya aja kaya aku. Terus sampean apa bedane? 15 tahun aku dirabi bojoku gak manak-manak. Ya gak manak wong anjene padha lanange kok kon manak piye to? Sentimen. Wong aku nang YouTube bisa celuk mama kok. Lho lak ning YouTube nang dunia nyata iku kan kenyataane kan yo lanang. Kon kemeruk sunatku kok teko ta? Dek, pas sampean sunat kuwi aku iku yo ndek sebelah sampean nunggoni. Calake kuwi to. Oh, ngomong lek istilahnya apa nih kuwi? Kanggo nyunat iku lho. Iku rada tayengen makane sampean jerit-jerit, makane terus akhirnya sampean dadi banci. Kak dadi banci ya apa? Yes. Sing nyunat iku goblok. Gobloke. Wong kate nyunat mendem. Ya katut sak ndok-ndoke. Nggih Mami mboten supe ngaturaken matur sembah nuwun kagem sedaya channel-channel YouTube yang di depan. Selamat bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Sing di depan gak usah diceluk. Mendino lek pokoke. Wis matur suwun pokoke nggih. Ketepal. Nggih pokoke paringi sehat. Nggih, sehat rezekinipun lancar, selamat dan perjalanan. Pas ngetutaken Budi Wijaya main ten pundi-pundi ngoten nggih. Amin. Ugi kunjut dulur-dulurku sabu ingkang sampun rawuh tak tungakake rezeki ben iso ngetutno Budi Wijaya mek main. Nggih kagem sabu seluruh Jawa Timur Mami nggih. Ugi grup Samudra, New Samudra Baru matur sembah nuwun. Ugi saking Umi Kenti matur sembah nuwun rawuhipun. Ugi Umi Balong Mojo matur sembah nuwun. Ugi saking Segodo Bancang Tarik matur sembah nuwun sugeng rawuh. Oke kunjung kantor anak-anakku yang lagi menyaksikan di channel YouTube. Nggih. Tim Pedhot Jalur Langit DKJ Suud sugeng dalu. Sugeng mirsani wonten channel-channel YouTube yang di depan Mami nggih. Monggo Mami. Tasih sesambatan kali Bedayan Sekarsari saderipun diwiwiti anak-anak wedok temriki duo PT Horen. Ayo
malih matur sembah nuwun sowane para warga ingkang sampun setia mirsani Budi Wijaya. Nggih. Yuk. Nggih, Mami. Monggo dipun timbali adik-adik awake dhewe. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan si cantik jelita Neng Bella Senggakwati dan Neng Adis Arista. Sabu Andeas nggih rawuh ten mriki. Nggih, niki Sugeng terbaru niki nggih. Anyar. Sabu Andias, Adeas. Adeas nggih. Andeas. Nggih. Saking Oke. putih. Balung panggang. Saking balung panggang. Adis sesarengan Mbak Bella. Sabu Andeas kang dipun pandegani Pak Brengos. Ya. Biayaan. Di belakang Neng Adis Arista akan saya tampilkan Neng Dias dan Neng Rani Asmara. Sugeng dalu dalam aturaken kagem lakar santri sawunggaling Nggih. Ugi Abah Kusenan, Abah Kuswanto matur sembah nuwun. Tim Kopior Setro sampun Nggih. rawuh ayaku. Ugi Abah Warsono, Mas Temu Mas Singer matur sembah nuwun sedaya. Mike gegemen ta. Mbak Rani kali Badia sampun dipun lajengaken Sing duwe pabrik areng sak daerah Cupak. dengan omset 5 juta per hari. Nggih. Niku lek payu, lek boten payu nggih boten. Medak kali Mbak Ning Marsha. Sanana Disco dan Neng Marsha Aulia. Marsha sesarengan Mbak Sanana Disco sampun. Nggih. Monggo dipun lajengaken. Manise Jawa Timur. Ning Putri Agung Sedayu dan Ning Nyantika Dimasari.
dan ning Kiki Amelia. Ayo Lali dong. aku. Jos. Sabaripun tiga darah kalian ingkang sami dipun lajengaken Sing duwe horeke Jawa Timur. Ayo. Ning Anik Kumala dan ning Ika Rempong. duo horek. Inggir no becake. Peranan-peranan penting Budi Wijaya ning Yuni Suyanto dan ning Vikum Sukrisna. Duo senggak. Pengreman asli Budi Wijaya ning Titin Subayu dan ning Susan Warsono. Duo artis pengereman.
sekaligus Ning Rizky. Ini peranan penting Budi Wijaya. Ning Endang Sukentut dalam sinetron Tua-tua Keladi. Ning Sartini Ibu mencari berondong. Sabare Mbak Rizky kali Bu Endang kali Bu Sartini nggih dipun lajengaken seniornya Budi Wijaya. Engkang dipun Geser Mbak, geser Mbak, kancane teliwat. Ibu Yayu saking Mantung Ning Mary, Mojosari Ning Irma Arifin, saking Jombang lan kula tuan rumah Surabaya. Nggih menika senior saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Mbak Inga. Nggih. Sedaya seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya sampun ten mriki nggih. Nggih. Sesarangan padatan saben Bedayan Sekarsari. Blender Mengguri. Nggih. Monggo dipun aturi Mas Jono pamundutan ingkang sampun Masih kathah. bersama Delewong Anti Galau dan juga trio Irama Jos THC Audio Fortuna Letting idolani arek Jombang sumangga Mas. Sabu Andeas siap-siap. Ayo arek Andeas. Nuwun masih saking grup Otior Setro. Ayo Mas.
podo semaur. Kopior setro, sekopior-kopiornya. Aduh aduh kari sing kuyang deleng omongnya halus temenan mandane yo iso ketundang duwe kojo akal Sing duwe Persebaya aja presiden. saya Tak jamian. Kopior setro. Alhamdulillah. Kopior digoyang. Ayo pasukan kopior. Dalam. Oke, Cak Jamian selalu hadir. Kayak iso ngadeg rek. Katur kematane kekali, selamat menempuh hidup baru.
Gulu pedot kata njenengan sami nggih. Oh. Pokoknya dikei oh wis seneng. Ayo dinteni. Dikasih perawan Kalimantan. Aku gak perawan, Mbak. Sing ada tekan Kalimantan. Mau pengen perlu sindane Budi Wijaya. Rinongi panes kelingan perawan ayu Kalimantan pangkal kulit tak sayang rasane koyo wong edan. Pada mas dudu nongko biyen cedak ramah di kono ning apa siramu lunga biyen oleh bondo kono. Sebanun sabatino aku ngelamun pikiran susah ning ati bingung janji tresno rawane nembung rasane koyo wong bingung. Wangi-wangi jangan sama dari wangi artus kongkong tresna kurang apa kamu ranteni nasib buruk. Tiga Budi Wijaya bersama Mas Darmanto. Mas Darmanto sih. Sebanun Aduh, yang aduh, hatiku rindu, lemas tenanan, lemasku pulang, lemasku mulai nyu jamian. Monggo Mi. hatiku rindu, rindu tenanan, lemasku pulang, lemasku mulai Ning banyu Kalimantan Mas biar sing tak ombe sayang ngelingake nalika piyen pacaran. Saben dina aku ngelamun pikiran susah ning ati bingung janji tresno rawane nembung rasane koyo wong bingung.
Timor. Ayo. Bentino aku ngelamun yang ati susah pikirku bingung janji tresno rawani nembung rasane kaya wong bingung Surabaya kotane Jawa Timur kotae katulan di kota Pahlawan Surabaya saya berkawa katane dadi pawitan repolo menika kala wau pasugatan Bedayan Sekarsari kang dilajengaken saking keluarga seni Ludruk Budi Wijaya. Yo nggih Mami, wonten informasi. jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Rosso. Jangan lupa tanggal 31 Ludruk Budi Wijaya malam tahun baru Yoyo main di daerah Kriana yang akan mendatangkan bintang tamu saking keluarga dalam Sri Mulat saking Jakarta enten tas Tesi kali Abah Kadir di wonten Abah Kirun Sereneng Sukakudi ning lantas padha bejo-bejane wong lali cek bejo singiling ngamong rasa iki among wektu jumbo kali kahanan sampun dalu kula Mami Okta Serli merintih di malam hari lan kula neng Inga Wijaya ngaturaken sugeng dalu lan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.